Yes. Saiki iki wong iki do aneh-aneh. Do gawe status jiwa perintis dudu pewaris. Lah wong kowe jek manggon ning lemahe warisane wong tuamu. Duwe mobil ya mobil pewarisane wong tuamu jiwa perintis. Abot sanggane jiwa perintis iki, guys. Perintis kuwi sekolah mung SD. Terus kerja. Modale ya sekang kerja kuwi. Ngasek gede, mantu ora dimantokke wong tuane. Golek raga dhewe. Modal usaha yang golek dhewe. Omah lemahe tuku dhewe. Omahe gawe dhewe, sama sekali ora kanggone wong tuwa kuwi pewaris. Lah nek ijek kanggone wong tuwa ya dudu perintis jenenge. Sok-sokan kowe iki.